Babuma utawi bab perkara yakulu kang ucap Ida labisa nalikane nganggo saupahu ing pakeane wong. Apa bab sing diwaca nalikane nganggo pakaian? Mustahabu dan sunataken ayakula ing yen to maca sapa wong kang nganggo pakaian bismillah lawan nyebut ama asmane Allah wa kadzalika lan kaya mukun-mukuno nyebut bismillah. Mustahabu dan sunataken apa atas miatu maca bismillah fi jamil amal ing dalem sekabehane amal. Warwayna lan diratakan ingsun fi kitab Ibnu Sini ing dalam kitab Ibnu Sini an Abi Sa'id saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu muga maridoni sapa Allah kucawongan hu saking Abi Sa'id. Wa ismuhu utawi asmane Abu Sa'id iku Sa'd bin Malik Sa'ad bin Malik bin Sanan. Ana Nabi asetune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi idhala bisa nalikane nganggo sapa Kanjeng Nabi sauban ing pakaian. Samahu bismihi sama mongko ngarani sapa Kanjeng Nabi hu ing pakaian bismihi kelan pakaiane Kanjeng Nabi komisan arane komisan baju komisan ing baju komis ridaan atau ridak arane baju komis baju jubah kurung baju kurung auridaan atau selendang aran selendang niku serban au amamatan atau amamah niku serban yaqulu maca sapa Kanjeng Nabi nganggo pakaian Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu. Allahumma tu Allah inni situne insun as'alunyun insun kadumateng panjenengan min khairihi saking baguse min baguse saub min khairihi saking baguse saub pakaian wa khairi malan baguse barang wa utawi ma lahu kadhe saub. Pangudulan nyun pangreksa ingsun bika dumateng panjenengan min syarihi saking alane saub. Min syarihi saking alane saub pakaian. Wa syari malan alane barang wa utawi ma lahu iku kedue saub kan. Wa rawain alan riwayataken ingsun fihi ing dalam hadis man Mu'adz bin dengan Mu'adz bin Anas radhiyallahu anhu maridoni sapa wa kusawangan saking Mu'adz bin Anas anna Rasulullah ing sedune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Rasul man labisa sauban jadidan faqala man utai sapane wong kula bisa nganggo sapa man sauban ing pakaian jadidan kang anyar. Faqala mongko ngucap sapa man alhamdulillah alladzi kasani hadza wa razaqani. Alhamdulillah tawi kabeh puji Kanjeng Nabi ngobaktian klaten maca donga. Alhamdulillah tawi kabeh puji kulillahi tetep kagungan Gusti Allah alladzi dzat asa kamu nyandangi sapa zat ni ingsun hadza ya iki sandangan. Warozakoni lan waza warozakoni
lan ngerjekani sopo zat paro zako lan ngerjekani sopo zat ni ingusun hi ing hada min khairi khawalin saking tanpa rekoyo zat rekodoyo min khairi khawalin saking tanpa rekodoyo min ni saking usun wala kuatin lan ora nanggu kekuatan. Ghafara muka-muka ngapura sapa wa kusa wa laku maring kanjeng Nabi ma'in perkara takut sama kangus dingin apa ma' mindam bihi saking dosane man atau dosane kanjeng Nabi. Bab sindra makin mukaan dirampung. Bab umayakulu idala bisa sauban jadi dan na'lan awsibuhu. Babu ma utai bab terang akan perkara yakulu kang ucap sopoman idala bisa nalikane nganggo sopoman sauban ing pakaian jadi dan kang anyar au naklan otowo sandal nekermen au sabihi otowo serupane sandal nekermen sandal swalu. ketika memakai pakaian yang baru. Ibunya jadi hari raya sepatu baru, hari raya pakaian baru. Yustahabu dan sunataken. Wah, bocor atau kok nak lambi pak? Sambil ngomong berdoa, pak, jangan susah. Jangan dikubur. Itu aja kok repot. Cal kasih ibu. Nyiap na mental siap. Pak, mungkin bisa repot. Mungkin bisa susah. Pulau mungkin bisa tumbuh salam kelambing. Kelambing itu ya. Sebab ana dalil laisal ghir liman labisal jati. Bukan hari raya itu untuk orang yang berpakaian yang baru. Ono dalile sampean walakinal ghir liman tomatuhu yazid. Akan tetapi hari raya itu untuk bagi orang yang tomatnya tambah motor. Lo mungkin bisa tambah sarung, mungkin bisa tambah sarung rambu pun bias. Lo diterima akan tambah takwa ni mah. Wong tua ni makin ora kembung sura bingung. Siap? Hei, sawaton, susah temen ni. Kawatan susah mudah. Butuh kafe ya. Nora tu kok nak lambi susah pura. Susah pura. Susah. Yang mulai kesan ini WA. Halo, apa kabar ayah? Kalau ngaji kalau gembleng mentalnya sampean. Wes kudu beriman jadi santri asli jaya beriman. Enggak neka-neka, enggak macem-macem. Halo, apa kabar? Papa, mami. Sehat-sehat, papa, mami. Tante sehat di rumah. Ini akan menjelang hari raya. Jangan repot, jangan susah. Kenapa? Jangan repot, jangan susah. Jangan bingung. Makan sudah biasa, makan enak biasa. Makan telur biasa. Makan ikan biasa. Makan daging sudah biasa. Hari raya kok repot. Apa adanya aja.
saya jangan dibelikan pakaian, pakaian masih banyak. Ada yang satu bulan yang tidak terpakai. Betul satu masakan betul menopo. Kok pinter temen ya duk? Kok mondok jadi ngedemenah temen pikir hati. Walah, kok senengnya wong tuane. Nge papa, mami kan apa laisa langit. Ngoten liman labisal jadi. Bukan hari raya itu untuk orang yang berpakaian baru. Walakin nalgit liman to'aduhu yasi. Akan tetapi hari raya menjelang ini adalah untuk orang yang takwanya bertambah, bukan pakaian yang baru. Dunga akan mawon kula niku puasane nang rampung, darusane nang rampung, 30 juz ngajine nang khatam. Hore! Wong tuane. Oh, seneng. Wis ora gembung. Nyante aja, Pak. Papa, nyante aja, Papa. Bekerja nyante, jangan susah, jangan moyo. Yang penting Bapak semoga sehat, bisa beribadah bulan Ramadan, trawehnya jangkep. Jangan bolong seperti beduk. Pinggire kawitane tandang pol sehate, tengah-tengah kosong, keri bisa tandang maning, berarti kaya dene beduk. Puasanya sampai yang beduk ngarepe isi jurune kok kosong. Jangan seperti itu papa, mami, ada di rumah tekun ibadahnya. Walah kau senenge wah ketine kuratul yun menan ngadepaken moto ngademaken moto anaknya anak inyong lah. Wis wong marem wong lah di pondokna. Durane kane kanjeng ora kemrungsu. Yo. Siap mboten kene sawah don aja brengut bae. Brengut go ngelih mo. Ngaji sing semangat. Yusabu ayakula nyento maca mindali basahu nalikane nganggone wong ma ing barang kodamna kang wis dingin hu ing ma kekang dinginake sapa kita hu ing ma fil babi indal bab qoblahu filbabi indal bab qoblahu indal sa'durune bab wa rawaina lan riwayataken ingsun ngan Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abi Sa'id Al-Khudri kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tajaddada nalikane nganyarake sapa Kanjeng Nabi sauban ing pakaian sama mongko ngarani ing pakaian atau saub bismihi kelawan arane pakaian imamatan arane jenenge imamah serban au komison atau baju kulum au ridaan atau selendang sumaya kulu mongko nuli maca sapa Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi Allahumma do Allah laka kagungan panjenengan alhamdu utawi kabeh puji anta utawi panjenengan iku kasauta nyandangi panjenengan ni ingsun hi ing sau anta utai panjenengan iku kasauta nyandangi panjenengan ni ing insun hi ing sau as'alu nyuwun insun kadumateng panjenengan khairahu ing bagusé sau wa khairu malan bagusé perkara sunia kang den gawe lahu kedhe
wa amdulah nyun bangreksa ingsun bika dumateng panjenengan mincarihi saking alane saub wasari malan alane barang suni akan den gawe lahu kaduwe suni akan den gawe apa saub lahu kronoma hadisun sohikun utawi ono hadis kang sohe rawang riwayatkan hadis apa Abu Dawud Imam Abu Dawud Sulaiman rupane Sulaiman bin Al-Asmas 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 Al-Asm
Muhammad bin Isa bin bin Surah At-Tirmidzi wa Abu Abdurrahman Ahmad bin Su'aib An-Nasa'i fi sunanihim in dalam fi sunanihim in dalam sunate imam-imam gitu. Lakone fi sunanihim in dalam lakone imam-imam kabeh kuwi dari Abu Sa'id Al-Khudri pun terus kala ngendika sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi hadza utawi iki iku hadisun hasanun hadis kang bagus wa rawaina lan riwayatkan ingsun fi kitab Tirmidzi dalam kitab Imam Tirmidzi ngan Umar radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi sampai tumrungu sapa ingsun Rasulullah ing dusane Allah sallallahu alaihi wasallam yakulu haling ngendika sapa Kanjeng Rasul man utai sapane wong iku labisa nganggo sapa man sauban ing pakaian jadidan kang anyar faqala moko maca sapa man alhamdulillah ing alhamdulillah alhamdulillah kabeh puji kulullah tetep kaku mana Gusti Allah ala didat kasa kang wis nyandangi sapa dadna ing ingsun maing pakaian awaron nutupi awaron nutupi ingsun ora awaro awari awaria nutupi ingsun di kelawan man roti ing urat ingsun watajam lan macak sapa ingsun watajamala wa atajamala lan macak sapa ingsun bi kelawan pakaian utawa kelana fi hayati dalam urip ingsun summa amita mongkon li nejo sapa man ila saubi maring pakaian ala di akhlak kang wis lawas ala di akhlako kamu selawas untuk rakyat selawas yoran patah sodako mongko nyodako ake sopoman di iklan pakaian kang lawas karena mongko ono sopoman fi himdillahi ku tetep di dalam pangruksane Allah wafi karena fi lahilan iku tetep di dalam tanggungane Allah nah ya bisa niki. Setiap ada bisa membeli pakaian baru, maka pakaian yang lama harus diberikan kepada orang lain. Yo, tak tunggu siapa santri yang berani. Bah, lonjun barokai, bah, sarung, nopo, rambi. Ana wadi kita menjawab ora tanggung jawab
kudu dinggo ora kena dibuang. Niki orang yang akan mendapat pertanggungan jawaban oleh Allah dan akan dipelihara, direksa oleh Allah adalah orang yang ketika membeli pakaian yang baru, yang pakaian yang lama harus siap diberikan pada orang lain. Maka orang yang akan ditanggung oleh Allah mazza wa jalla mazza mauluhur wa jalalan ma'akum wa fi sabilillahi lan idal kanggo ngluhuraken agama Gusti Allah hayat ale isi urip wa maitan lan mati. Urip mati niat kanggo ngluhuraken agama Gusti Allah. Babu mangtai bab perkara yakulu kang diwaca li saibi kedue wong kang duwe iman. Idza ra'a nalikane weruh malahi ngatasé sahib sauban ing pakaian jaditan kang anyar. Warawaina lan miwataken ingsun fi sahihil Bukhari ing dalam sahih Bukhari. Ing dalam sahih Imam Bukhari nan Ummi Khalid saking Ummi Khalid binti Khalid radhiyallahu aridani sapa wa bisawa manha saking Khalid qolat moko ngucap sapa Khalid Khalid binti Khalid in ata nekani sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disiapin kelawan pakaian fiha in dalam pakaian khamisatun utawi khamisatun utawi sandangan khamisatun utawi sandangan kang nomor papat khamisatun sandangan amoh saudau kang ireng ola mongko ngendika sapa kanjeng Nabi man tarauna man ing sapa tarauna padha weruh naksu ing sandangan hadil khamisati ing iki sandangan aku kang wis amuh. Fasakata mongko meneng sapa kanjeng Nabi. Fasakata mongko menengake sapa kanjeng Nabi al kauma ing kaum. Pakola mongko ngendika kanjeng Nabi. Atu padha nekakno sira kabeh ingsun bi ummi Khalidin kelawan ummi Khalid. Fa'ata mongko nekani bi ingsun sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal basa mongko nggoni sapa kanjeng Nabi ni ingsun ha ing saub. Yadi kelawan tangane kanjeng Nabi waqala artine iku pakaian nomor 5 nomor 4 is amoh mbok kena karo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakola mongko ngendika kanjeng Nabi abli dinggo sak lawase maknane abli waklafi lan rusak sak lawase marota ini kelawan kong andalan abli
wakhlif dinggo sak lawase kawis rusak hati ing bindu warawai narang liwatakan ingsun fi kitabi Ibnu Majah yang dalam kitabi Ibnu Majah wa Ibnu Sini lan Ibnu Sini ngan Ibnu Umar radhiyallahu anhu ngaridoni sapa wa kusawangan huma saking Ibnu Sini lan Ibnu Umar ana nabi asatune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ro'a weruh sapa kanjeng Nabi ngali ngalang Umar ing atase Umar radhiyallahu anhu kanjeng Nabi weruh ing ngatasi Umar radhiyallahu anhu sauban ing nganggo pakaian. Faqala mongko ngendika kanjeng Nabi, Ajadidun ana ta klambi anyar hada utahe iki pakaian am ghasilun atau wis dikumbah. Berarti wis anyar apa wis klambi lawas. Faqala mongko ngendika kanjeng Nabi, Balghasilah balik wis tau diwasuh. Faqala mongko ngendika kanjeng Nabi, albas nganggo jadikan kang anyar. Wa Aisyah lan kanggo urip hamidan ing hamid wis nganggo sanyar beban go urip hamid pamut lan mati syahidan tur halene tepi syahid masyaallah. Babu kaifiyatil libasi saub wa na'li wa khalmihima yusahabu dan sunatakan ayyaka ayak tadi a. Nyentong ngawiti disunatakan nyentong ngawiti filuk si saufin dalam ngaku pakaian. Wanak lelan ngau sandal wa sarungi lelan ngukatok sarungan. Wa subihiha lanjurupani sauf na'o sarung. Diliamini kelawan arah tengen wa min kumaihi saking lengene lurune saking lengen lurune kumaihi saking lengen lurune saub farij lirro sarawila ikumaihi terus pari jelige lan sikile katok wayah la'ula nyopot al-aisaru kandiyo nek nganggu tengen nek nyopot juga suma al-aiman mongkonuli arah tengen kadalika kaya mongkon-mongkono sunat al ittihalu utawi celakan ya kuwi padha wa siwa kulan siwakan wa taklimul atfari lan ngetoki kuku wa qasri sari bilan jungkati lan ngetoki dunas wa Wow.
kiful ibti lan bubuti cangklek hal kuroksi nyukur rambut wassalamilan salam salam guna sholat izin sholat wadukulul masjid dalam masjid sunat temen wal kurujilan itu minal kola isyakin jamban isyakin kakus wal wudu ilan wudu wan nasli wal wudu ilan wal wudu wal husli tak wan nasli wal husli lan atus wal akli lan mangan was surbilan mumbi wal muhafah wal musofahatulan salaman wastilamulan musab wastilamul hajarilan musab hajar aswad wastilamul hajaril aswadilan musab hajar aswad itu teman-teman wa akhoda lan ngalap lan ngalap hajat wa'ah dul hajat lan ngalap hajat wa'ah dul hajat lan ngalap hajat bukit kebutuhan min ilsanin min ilsanin jakin ilsan watak mu'au tawi nyerahake wadaf nihalan nyerahake wadaf nihalan wadaf nihalan nyerahake apa nyerahake pakaian ilaihi mariman wamalan barang asbaha kang rupane apa man ada ing iki if iktihal selapan wakuluhu mengkotawi kabehada bifi'lihi kelawan penggawaian isan bil yamin kelawan tangan tengen wadiduhu tawi sakwaliki tangan tengen bil yasari kelawan tangan kiwa warawain ala riwayataken ingsun fi sahih Bukhari dalam sahih Imam Bukhari wa Abil Husain Muslimin bin Hajj bin Hujjaj bin Muslim Ataq Al-Qais Al-Qasiri Anas Anni Saburi Nisaburi, bangsa Nisaburi negara ini. Mana isata saling isa radhiyallahu anha qolat menika sapa isa kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yajibu ndemenake sapa kanjeng Nabi. Iku yajibu ndemenake Kanjeng Nabi ku yajibu gumunake atau demenake wing kanjeng Nabi atayamunu arah tengen-tengen kanjeng Nabi niku demenake karo arah atayamunu arah tengen fisak nihi dalam tingkah ikan Nabi kuliah sekabani tingkah kabeh tengen fitohurihi dalam
suci ne kanjeng Nabi. Watar jilihilan jungkatane kanjeng Nabi. Watana ulihilan nganggo sandali kanjeng Nabi. Warawai nalang riwayatan ingsun fi sunani Abi Dawud ing dalam Imam Sunan Abi Dawud wa ulihilan yane Abi Dawud. Bilisnati soi kelawan sanad kang sohe ngan Aisyah ta saking Aisyah radhiyallahu anha. Manha radhiyallahu anha. Manha saking Aisyah radhiyallahu anha jalu sapa Allah bisa manha saking Aisyah. Qolat mongko matur sapa Aisyah. Wa kana telan ono apa ya tu. Amane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al yumna kang temen litohuri krana sucine tangan temen wa ta'amilan panganane tangan temen makanat lan ana sapa al yusi apa al yusi tangan kiwa anggota kiwa diqolaihi iku krana jambane rasul pamalan barang kanakan kemokongnya min ada saking rerek warawaina sunane Abu Dawud wa sunanul Baihaqi lan sunan Baihaqi Imam Baihaqi man Khafsah saking Khafsah radhiyallahu anha manha saking Khafsah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa kanjeng Rasul iku ya jemalun dadekake sapa Rasul yaminahu ing tengene Rasul itu amin maring panganane Rasul pasaro bilan inumane Rasul tangan yasarahu ing kiwane Rasul lima maring barang siwa dalika kang saliyane mungkun-mungkuno to'am warwaina lang riwatakan ingsun lan Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa kanjeng Nabi idza labistum nalikane nganggo sira kabeh wa idza tawaddatum nalikane wudu sira kabeh fabda'u mongko padha ngawitana sira kabeh bi ayam bi aymanikum bi ayyin bi aymanikum kelawan tengene sira kabeh bi ayam bi ay kok tulisane bi ayam bi ayam minikum yane asline bi aimanikum kelawan tengen hadisun utayana hadis hasanun kang bagus rawang liwatakan ngati sopo Abu Dawud ino ami mak Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa Abu Abdullah lan Abu Abdullah Muhammad bin Zaid wa utawi Abdullah itu Ibnu Majah wa Abu Bakir dan Abu Bakar wa Abu Bakirin Ahmad bin Husain al-Baihaqi wa bin Babilan indalan biro-biro bab hadisun utai biro-biro ono hadis kasiratun kamakai wa Allah utai kuzawaiku alamu datang danani.
Babu mayakulu idza khala'a saubahu. Wallahu a'lam. Suatu tempat kita.